Gerigis. Sampun dipun aturke. Sudah dilantunkan tentunya. Iya. Duh, itu cah iki sudah. Sudah. Ya wes ndang sono. Ngalih. Mas kakimu kok ada. Kowe iki jane putih men kok mayit to. Kulit. Ora lho Mas, iki sampean ngono sing buluk. Ora apa-apa, wong lanang ireng. Ini tidak buluk ini tadi. Wong lanang ireng iki pekerja keras. Ini susu, ini kopi susu, Ini dan kelawu. kopi pahit. Gak apa-apa. Bukan ini kelawu. Pekerja keras. Oh iya ta. Keras. Wes Oh nang gitu balik. Mas ya. Wong kok koyo mayit putih itu lho to. Pucat kabeh. Oke, terima kasih. Terima kasih Mas Bambang. Ya, Mbak Ao. Putri, oke, AO, Mbak Putri dan juga Mbak Rinvi sampun ngaturaken kalih Aku tembang. tunggu dong. Jan ngomong sitok kangelan iki sak personil. Nggih, matur nembah nuwun. Gerige sudah. Kenapa Dik nangis? Minta Mbak Niken nyanyi lagi. Ya, dipanggilkan Mbak Niken ya. Sini nak, sini nak. Sini sayang yuk. Foto sama Mbak Niken ya sini yuk. Kita girap-girap gila karo aku itu. Oke. Baik, selanjutnya nggih Bapak Ibu, mangke campur sari Mayangkara Niken Salindri nyuwun pamit tabuh sedasa menika tasih wonten wekdal kirang langkung 40 menit untuk menghibur panjenengan semua di detik-detik terakhir. Yuk, kita sambut lagi karena Nduk Nikennya ingin menampilkan sesuatu lagi untuk menghibur panjenengan semua yang hadir pada malam hari ini di pernikahan Charles dan juga Nisa dan tentunya ulang tahun Queen Asri yang ke-5. Kita tampilkan ada Niken Salindri, Afi Mayangkara lah, sumangga. Nah, gue mesti ngejak guyon, ngejak isin aku, ya. Aku kadung nyeluk lah, sumangga. Tibae lah wirang. Lali ya, lali rau baba. Nggak tak baba, kamu tadi, ayo. Ya. Satenane. Sambil Mas. Satenane aku. Oh, udah sama udah. Ya. Oh iya benar. Satenane aku ora ngapusi. Isi tresno sliramu.
tombo kangen jroning dada wis terlalu umum. Lah piye? Kanggo tombo kangen jroning dada wis terlalu umum. Lah sing gak umum piye? Kanggo tombo kangen jroning dada ngono tok. Ya elek to